sing omah kujaya. Oke. Bapak Sohut pribadi, matur jo Mas Irian. Yang ngono. Hei. Biriko Ambi kelen di mane ceritane wis beto sakine riko wis sing ono digawa wong liya sun karepno bisa ambirika selawase nyamung ambirika tapi kelen di mane deritane wis beda saiki buka ya kuding ye kelangan ison wis iki kelangan
ati pula lara kujangan digawa wong liya iya tuncoko ngelia kena Masih ya abot angson rosong.